Momong. Ana apa e? Jaranan Mas Siti. Saiki golek laiku anu bokotane petung di patok. Apa ta? Anu awan bengi. Ya sore paling iki nek ya mene yo. Awane paling bentengan. Ini panjake wis diano. Melok ya. Aku melok ndelok jalar jaranan. Sore. Petasi menulo jepuang. Panjak nek jaranan. Panjak. Delok anu. Nek anu artis nek anu pentas. Panja itu sing nanjak, sing ngomong, sing nyanyi, sing anu kulo iku jenenge Panja. Lah nek papane iku ya pentas nang ndi nggon. Wis lah. Lah. Lah, makmu apa lah? Makmu apa? Ya iku sing meneng gedang. Makmu apa? Padahal cilik-cilik ngono tak loro. Iku pun tak loro bukan di titik. Sing ora arep dikocekno omong. Baru disangkut anu. Iki kok mincup-mincup ya sing anu nek wis sing gak tau di. Iku apa jenenge, Mak? Sing gak tau dia. Dia mau wis gedang mas. Oh, iya heeh. Blunger ya nek wis mateng. Iku kok gedang mas wangi blunger iku. Ana sing ana meneh sing rada gede-gede iku apa? Ya mas pisan. Duduk ya. Samono tapi ya gedang mas, bukan gedang mas lah. Lah mbok sing genang lah apa dene sing luwan di tempat gede. Anane sak mene. Terus rodok gede dek lho bener ya gedang. Aku ora paham iki gedang apa Berlin. Oh nek mijup-mijup kan. Apa nek kon ora arep tadi? Nduk. Seneng gak arep tadi? Dorong kok sih mateng. Iya, Kak. Ini tambah hijau. Heeh. Ya, aku melok ya. Nek ndelok banengan ya. Mau celuken aku. Iya. Titik-titik lah. Diomplok kabeh kan iki separo lo. Ih. Ya Allah anake. Lagi gedang Berlin ini. Ibu cek ni di lekik nak tak kau cek ni mana? Tinggalan. Ora ningali ben. Cuman kok mari mangan sego ya kan dadakan. Kurang iki entekno sak ento. Cuma ora pinter kurang mak tukono bubur. Di mlijo. Ku yo arek iku mang. Terus mangan gedang wis. Mantap. Mantap, enak. Titik-titik lah, ya Allah lala. Nah, iki saya cium, saya cium. Nah, panganan tok wis nek nang. Aduh, panganan apa? Gila-gila. Halo. Yura, kare titik. Kare titik. Gak oleh kayak iki di dihabisna dhisik. Mam, di mam ibu. Am pinter. Am pinter. Sopo e? Saka. Anak Ira. Ya, nek ini lagi kancane nang kene kabeh. Perkumpulan iki lho. Nyale. Enak. Lho, kok ngedul. Enak. Enak. Duh, sirai kia kok nang duwe kancane lor. Hah? Emah. Barek. Emah. Gimana dewe? Halo. Wis arep. Ha? Lapan? Iu sih, ndok. Dilap, dilapi. Wah, ndek budhe.
Oh. Gak milih. Dilapi iki lho. Hah? Entesmu kena apa jatuh? Mbok iki yo ngono. Niki. Mbok ngene iki yo keberet-beret wis ora kekaruan gitu lho. Mang, wis mari ya. Wis. Ndi? Jan Mbak Em. Eh, iku nek sapa? Kene, tak lapi kek, tak lapi kotor. Tinio, tak lapi kotor iki lho, bajune kotor. Ayo Neli. Marono kita pasang pisan wis. Iya. Wah. Itu gua aja. Wei, wei, bika pe. Ayo menepan. Ndek. Ndek. Ini bisa melok ndek wir. Nang ali. Waduh, kok medit temen. Lagu, wayang meeting, wayang kerja. Saya kira ini kesombongan. Tapi tinggal lagi. No wes, no wes. Dok, aku dibuang mana ini? Jemur. Marinya aku marinya. Tapi marinya mending dari orang sih. Anu wes tinggal. Dah, aku dia nu bi. Mam. Bi, anakku Diana Bi. Bi. Ndok nyeleh Mbak Nain, ndok. Medit, medit, tinggal mulih lah. Lah, tinggal mulih lah. Medit. Dibris yo tadi ini kan sih. Boleh apa Airi lah. Ora, lari iki kok ditinggal nangis. Ora, lari iki lak nangis. Sing. Iki lho nang kene dua, mang masa ditinggal mbok ni. Heeh. Jenenge nang ngono koncone nang kene ono koncone. Sepi. Dah, cek iki dhewe anakku. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sik tak anu kulite. Nyo, kita tak cilik nih. Tak cilik nih.